Bapak Ibu, pepanggian malih wonten ing acara kabar bingah. Kabar ingkang badhe dadosaken panjenengan nampi kabingahan lan bagya mulya. Satunggaling dinten kula dipun dugeni kalian bapak-bapak. Bapak-bapak menika ngendika ngeten. Pak, Pak, tulungi aku. Enten napa to, Pak? Niko lho, bojo kula kok selingkuh malih. Kok bolak-balik selingkuh wae to, Pak? Tulung, Pak. Nek jenengan ora iso nulungi, ora iso ndandani bojoku. Bojoku tak pegat tenan. Aku ganti wong liya. Kula dadi nggih bingung, gemujeng. Bojo-bojone dhewe nek seneng ya dipek dhewe, nek enak kepenak ya dipek dhewe, ning mandang susah kok oleh ngendika kaya setengah meksa kula, ngancam kula, nek nganti ora iso dandani kok bakal dipegat. Nah, Bapak Ibu, kenging menapa tiyang niku kok selingkuh? Wonten setunggaling survei dipun ngendikaken ya. Saking sekitar 5.000 tiyang ingkang dipun survei, ingkang jawab 75% menika ngendika ngeten. Kene menapa kok selingkuh? Kaping sepindhah. Rumangsa ora ditresnani karo bojone. Nah, Bapak Ibu, kathah sanget tiyang ingkang rumaos mboten ditresnani. Lah sajane wong bebojoan kuwi padha tresnani apa ora to? Kula pitados sajane bebojoan iku kathah-kathahe didasari nganggo katresnan. Ning kenging menapa kok tiyang niku ora rumangsa ditresnani? Sing siji, ana sing bojone iki wing meneng ae. Ora akeh ngendikane. Terus sing wedok kuwi kepingine dimanja, kepingine diajak sok guneman, kepingine nek duwe masalah wong wedok ngomong di rumah ake. Nanging kathah-kathahipun bapak niku sok mboten remen ngrungokake pangandikane bojone sing wedok. Nek sing wedok kuwi ngendikane oke, biasane wong lanang kuwi terus ngene. Wis to, mbok ora ngomong wae, cerewet kowe kuwi. Nah, ingkang kados ngeten iki ingkang ndadosaken wong wedok dadi salah paham, rumangsa ora ditresnani. Sawijining dinten wonten ibu menika ingkang ngendika kali garwane, "Pak, aku ki sajane duwe bojo wong apa tembok to? Wong kok ming meneng ae, diajak ngomong ya ming. Heh, diceritani apa ya ming. Heh, diajak rembugan ya ming sakarmu. Ora tau ana gunemane." Ingkang kaping kalih ibu menika nate ngendika, "Aku ki jane duwe bojo wong apa patung? Dijak ngomong kok meneng wae." Nah, ibu menika ngantos ngeten iki, "Pak, seprono seprene aku urip karo kowe. Aku ki kowe ingin ngrasake rasa tresnamu, ning kok aku ki ora nampa nikah tresnamu ki kepriye to, Pak? Jane kowe ki tresno karo aku apa ora to?" Bapak wong menika, "Mah, aku ki tresno banget karo kowe. Deloken kok atiku, aku tresno." Ber.
Ibu kan nanti komentar, nek pancen kowe tresno, bukti ne opo? Wong dijaguneman wae ora tau jawab kanthi kepenak. Nah, Bapak Ibu, enggang dados bapak-bapak, monggo sinau ngrungokake apa sing dadi unek-uneke garwane. Aja meneng. Niku kelen. Sing kaping loro. Kenapa wong selingkuh? Amarga rumangsa ora kajen. Ora diajeni marang garwane. Ana wong sing kadang-kadang kuwi nek karo liya. Nek ngomong iso cerita api banget, dowo banget. Ning nek bojone takon, wis lara sampe temen lah. Kowe iki wong wedok ngerti apa? Rumangsa ora diajeni. Nek ana masalah, bojone ora diajak rembugan. Ning rembugane karo wong liya. Mbok karo kancane, mbok karo wong tuane, mbok karo tanggane lan sak panggalane. Bojo nganti ora ngerti apa-apa, rumangsa ora diajeni. Apa meneh nek esuk wis digawe unjukan kopi. Ora matur nuwun. Ning ngonone dolanan HP bae. Esuk dolanan HP. Bali awan dolanan HP. Sore nganti bengi dolanan HP. Akhire bojone rumangsa ora kajen. Ora diajeni. Nah, niki sing dadi masalah. Panjenengan kados pundi? Ayo sinau. Ngajeni pasangan. Ajen ana garwamu, kahanane kaya apa? Mbok kuwi saiki wis ora ayu maneh, mbok saiki wis ora ganteng maneh, mbok kuwi saiki kahanane lara, mbok saiki kuwi hasil wis ora oke. Ning belajar sinau ngajeni marang pasangan. Sing kaping telu. Kenapa wong selingkuh? Amarga rumangsa kekurangan. Wong wedok kuwi iso didelok setia apa ora. Kuwi nalika kahanane mepet, rumangsa kurang. Nek wong wedok kuwi setia, nadyanto kekurangan tetep ngandeni garwane kanthi setia, kanthi tenanan, tetep ngajeni bojone, tetep nyengguyung bojone. Ning wong nek ora duweni kasetyan, rumangsa kurang, akhire golek wong liya sing luwih dhuwur, luwih akeh bandane. Ning beda maneh nek wong lanang. Nek wong lanang kuwi akeh-akehe ora setya, ora mergo kekurangan. Ning keluberan. Nalika wong lanang mau bandane sithik, rejekine sithik, ngejak bojone, "Yuk, ya, yuk, Nduk, ayo bune dibroyo bareng-bareng." Ning mandang wis sugih akeh wong lanang sing lali nalika jaman kekurangan, nganti lali karo bojone. Weruh wong sing luwih apik, sing luwih ayu, sing luwih kinis-kinis, akhire kepencet ndelok bojone kok bojoku wis tuwa yo. Saiki kulite wis padha keriput, wis ora ayu maneh, rambuté wis grindhil, mlakune wis ora jejeg. Ndelok bocah sing isih enom akhire kepencut. Bapak Ibu, jenengan keluberan, jenengan kekurangan, kudu tetep setya ngelingono jaman nalika tasih kurang. Sing kaping papat, kenapa wong selingkuh? Mergo ora puas karo bojone. Sawijining dina ana ibu-ibu sing isih enom ketemu karo aku.
ngomong ini, Pak, bojoku ki ngiso sak menit. Aku kuwi kaya dalan sing ora tau diliwati. Kepiye rasane jar? Nah, ibu niki wau kula ngerti kabeh. Piyambake sakjane seneng kali kula. Lan kepengin iso tumindak kaya dene wong bebojoan. Sawijining dina ibu nok mau sing sakjane kula nggih simpati, kula nggih seneng. Ning mergo piyambake niki wis duwe bojo, aku gandeng aku. Nah, Bapak Ibu. Nek bojo jenengan ana ing tempat petiduran ming kuat sak menit. Aja terus putus asa. Digoleki dalane. Kenapa yo kok ming kuat sak menit? Mbok menawa ana masalah. Masalah apa? Mbok menawa sing sepindah tiyang iku stres. Jiwane ora tau tentrem, ora tau tenang. Sahingga ora iso nindakake gaweane wong lanang ana ing patuwa. Sing ping loro. Mbok menawa tiyang niku wonten sakit. Nah, sesakit niku kudu dipadosi. Digawane dokter, diperiksaake. Ning kabeh mau ora kena ditutupi. Ora sah nganggo isin. Gen keluargane dadi rukun. Sebab apa? Wong wedok butuh rumangsa puas. Wong lanang ya butuh rumangsa puas. Kabeh kuwi kudu tindak-tindakake kanthi katresnan. Aja mburu senenge dhewe, mburu nepsune dhewe, ming goleki puase dhewe. Ning jenenge wong wedok lan lanang ana ing patura kuwi kudu nyenengake kabehane. Sing lanang nyenengake sing wedok nyenengake sing lanang. Nah, Bapak Ibu, pramila menika kula ngemetaken. Aja selingkuh. Saele-elee bojomu mesti ana apike. Elingono nalika panjenengan ngalami katresnan. Nalika panjenengan ana ing pertunangan, padha nikah duweni janji. Janjine setya. Nek saiki bojomu wis elek ya wajar, wong wis suwe. Ning saele-elee bojomu aja dieling-eling eleke. Ning elingo apike bojomu. Salajengipun demo-demo wong nandur bakal munduh. Nek jenengan tumindak sing awon selingkuh, piye nek nganti besok sampean genter diselingkuhi? Mesti bakal loro atimu pengene ngamuk lan sakanggalan. Apa meneh nek nganti sing mbok tandur kuwi diunduh marang anak-anakmu? Nalika sampean wis sepuh, duweni anak, anak-anake sampean keluargane do selingkuh. Kaya ngopo rasane larane atimu ndelokke anak-anakmu do selingkuh? Dadi diemot-emot, aja selingkuh. Wong nandur bakal mundur. Sing salajengi wong selingkuh kuwi dosa. Ora ana wong selingkuh kuwi mengko uripe bakal kepenak. Wong selingkuh kuwi sawijining dina mesti konangan, bakal isin. Tur wong selingkuh kuwi ora ana sing atine terus ayem tentrem seneng bunga, ora ana. Lan sesuwe mesti bakal mati mlebu neraka. Pramila sepindah malih kula imetaken. Aja selingkuh. Pramila menika Bapak Ibu pitutur kawula.
kahanan menapa kemawon garwa panjenengan dipun tampi kanthi lega lila legawane mana ngelingono nalika jatuh cinta dipun syukuri kahanan menapa kemawon menawi panjenengan mensyukuri kahanan menika panjenengan mboten badhe nilaraken kasetyan nilaraken garwa panjenengan lan dipun emut-emut panjenengan menika tiyang sepuh ingkang dipun pituladani kalian lare-lare maringono tulodo ingkang sae ampun maringi tulodo ingkang ampun. Bapak Ibu, mbok menawi kala rumiyin panjenengan nate selingkuh mboten napa-napa kula mboten badhe nyalahaken. Nanging ingkang penting wiwit dinten iki panjenengan mangertos panjenengan emut aku ora bakal selingkuh maneh niku kedah dados tekad panjenengan aku bakal dadi contoh sing apik lan aku bakal bener ana ngarepe bojoku ana ngarepe wong akeh lan ngarepe Gusti sing gawe urip. Bapak Ibu, kula ajeng njak panjenengan ndedonga. Panjenengan ingkang nggadahi kepinginan selingkuh ingkang ageng. Kepingin urip sing bener nika ora iso. Dinten menika wonten Gusti ingkang saged nulungi panjenengan. Asmane Gusti Yesus ingkang badhe nulungi panjenengan. Carane iki. Monggo sambat karo Gusti. Dodo ngakoni lubute lan nyuwun pitulungan awit panjenengan boten saged urip ingkang bener tanpa pitulungan Gusti. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah, kawula ndedonga kagem sedaya kawula ingkang nggadahi kekurangan asring selingkuh boten setia. Panjenengan presani kahananipun sakjane kepengin ora selingkuh, sakjane kepengin setya, sakjane pengin urip bener, wis ora kuat kepengin urip sing bener. Gusti, paduka ingkang paling kekiyatan. Paduka cabut jabel sedaya sifat kepenginan selingkuh menika kanthi asmane Gusti Yesus. Hei, kowe ora jahat. Setan-setan sing marake wong-wong iki selingkuh. Aku perintahake kowe metu kan asmane Gusti Yesus. Minggat wong-wong iki kudu mbok lepasake, kudu mbok luarake awit Gusti Allah ngongkon dawuh sedulur-sedulur iki urip sing bener. Mula wiwit dina iki kowe kudu ngluwari, nglepasake ora kena mbok iket maneh. Kali asmani Gusti Yesus sedulur-sedulur iki bebas, bebas, merdeka urip sing bener, ora selingkuh maneh. Matur nuwun Gusti, kawula ngados paduka ingkang paring kekiyatan kangge sedaya kawula menika gesang ingkang leres, gesang ingkang setya, boten selingkuh maneh. Kali asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu matur nuwun. Sampun sarangan wonten ing adicara kabar dingah. Kula pitados menika dadosaken kegiatan lan kabarkan kagem keluarga panjenengan. Pramila menika ampun suwe saben dinten Bapak Ibu nyetel buka YouTube kanthi asesirah kabar dingah. Kita berikan pandian wonten ing adicara salajengipun. Matur nuwun.